ndek kene Lesan Pura lur. Iki saiki wayahe Bantengan Putra Gendrung Sari lur. Wis saiki wayahe dimulai lur. Sampean perhatikno ya. Iki saiki lagi muter-muter. Tandai dimulai. Koyok biasane lur, iku pambuka lur. Pambukane yo pasti jogetan. Yo ben kabeh iki disiapno arepe kalapan. Kenapa juga ya lur ya ben padha gayeng ngono lho lur. Jadi sadurunge kalapan, nek kalapan wae wonge tegang-tegang ngono lho. Lah nek wayahe jogetan kene kan garai ngrileksno awak ngono lho lur. Sampean mulai jogetan bareng karo Putra Gendrung Sari. Sampean mlebu iso, sampean selfie-selfie iso, tapi aja bali ya lur. Yo saweran lur, yo sawer yo. Aja sampean to sing wareg, Banteng yo kudu wareg ngono lho lur ya. Ayo lho. Nah, iku. Wes sampean melu iku wong padha saweran-saweran yo. Tak enteni aku tak mundur sik. Ngenteni kalapan sampean gayengno sik sawerane karo jogetane yo lur ya. Ayo lur, lanjut lur. Mas Dafa Ibnu Hafiz sudah nyawer grup Bantengan Putra Gendrung Sari. Mas Dafa, jogetnya Mas Dafa. This is Putra Gendrung Sari barang Bantengan Lesan Pura. Pimpinan Bapak Nur Iblis Fitri Bapak Sueb dan Pemuda Sempurna Support Amir M92 dan Nyonya Rena from Bikinan Square Pen Remix. Terima kasih. Ingkang dipun pimpin dening Bapak Nur Iblis kalian Bapak Suaib. Cepak no lip ini Ingkang bos. support dening Cepak no suwisane. Cepat wae kemepul ngene iki asep lho lur ya. Dilarang. Iki opo ya lagi ndongakno banteng-banteng. Ben wayahe kalap iku yo ngawur gitu lho lur, ben padha seneng kabeh delok kalapane. Tapi kalapane seru lur. Tapi yo ora gitu lho. Makane lur yo, nek wayahe kalapan ngene iki sampean ndek mburine kalangan yo. Ya ben padha slamet ngono lho lur, soalnya nek wayahe kalap ngene iki Banteng nek wayahe kalap iku kadang-kadang untuk uwohe lurus ora ro. Wetan kidul ngulon wis ora ro, wis penting dek mlayu lurus ngono. Arepe nabrak opo ae ora ro. Ya. Sampean iki wis mulai iki. Oh, wis muter-muter. Lah iki pas iki arepe ngluyur metu iki. Ene kudu peka lho nek wae ndelok banteng kalap iku lur. Lah kan iku kan muncul lah. Nek cocok ngono sampean yo hati-hati. Jadi sak durunge iku sampean wis pasang kuda-kuda. Loh, lah nek wae kok ngene iki lho kan. Oh, kudu hati-hati to lur. Ya wis lho. Sampean nonton tenang kosok ngado titik ya saka kalangan tapi iso ndelok kalangane. Engko lek wayahe bantenge ucul-ucul iku sampean golek jangan ya ngarepe awake sampean.
Ya wes lur, aku tak pamit mulih sih, mundur sih, sampean ben gayeng ngono lho. Jadi aku tak syuting di sebelah kono ya, sampean tonton iki full keren Putra Gendung Sari di Lesan Puro. Ketemu meneh lur ya aku di lain kesempatan lain suasana ya lur, dulur-dulur sehat lho Kak. Kabeh sehat walafiat. Oke lur, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu.
Sari tinggal 20 menit lagi. Monggo digayengaken wase sing suwitan dan suwitan, sing baper karuan mulih. This is special Was perform Putra versi kedua balapan dari Gendrong Sari. pimpinan Bapak Nur Idris featuring Bapak Sueb and Squad Iblis Merah, support by Atskia Collection from DJ Dani Superpet Remix. Kami sampaikan untuk para penonton, jangan lupa nanti malam masih diacarakan Berat Geden yang dimeriahkan oleh Putra Budengan, Truno Agung Kencono, Putra Lembu Dosa, Satrio Muharto, dan Banteng Samudro. Jangan lupa untuk diamir sani masih. Lanjut nanti malam semakin kaya semakin berat geden. Dan jangan lupa acara hari ini dimeriahkan dan disupport oleh Malangan dan Golek Rame Audio dan Kaji Audio Production ataupun Karunia Jaya Audio Production. Yun sewu, amit, amit. Awas panitia dan anggota untuk mengamankan